Sing telepon harus ketemu, Pak. Durung iki lho. Dibel meneh. Ah, jebule kuotaku entek kok. Lah kok mau iso ngebel? Lah mau kan ngebel reguler. Mbok dibel reguler genti. Lah ora ndek kuota lho. Lah jare reguler. Lah iya. Lah hubungane kota karo reguler apa? Kan aku ora ndek pulsa. Lho, piye to? Lah piye to? Jane iki ra duwe kota apa ra duwe pulsa? Iku ndi to, Dik? Tuku bakso karo es degan. Lah ngono kok ya kowe mau kok ngono aku tuku es ya ngopo ngono lho. Lah aku mesti ngejak Mimin kok, Mas. Mas, kan iki wis panas-panas. Ya maaf to, Mas. Es endi? Dadi banyu. Ya nesu-nesu ngono to. Kowe ora mbok bungkus kowe. Ora. Masyaallah, paling ono sabar. Paling sabar nesu-nesu. Meh neng di Mister Tela. Kamu sih aku mau golek mangan kok. Lapor masak. Lah, iki gue arep ngecroy ya. Wong kene takon apik-apik kok diarani ngecroy lho. Biasane kowe ngono. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Lah apa aku fitnah? Kan gue senenge ngecroy. Lah nyatane sampean darani aku tanpa bukti. Lah buktine ya kuwi kan kowe biasane ngecroy kuwi wis dadi bukti kuwi. Kan biasane tidak untuk hari ini. Aku bingung nek ngene iki. Ya dirembuk apik-apik, Mas. Ah, ora iso, ngompone mesti emosi. Ya omongnya alon-alon. Lah alon-alon apa ya krungu? Apa Mbak Mintuli budak? Ya kan, aku banyol ning malah ketroy. Tak jaya le, golek mangan ya. Sing mangan kowe tak? Yo karo kowe to. Oh ya, tadi no. Aduh. Loh, Mbak. Sekarang bocor lagi kok mbok tambal itu. Bocor mbahmu ya. Lah iki kenapa to, Mbak? Keju. Keju sing mozzarella apa sing biasa? Wes mbuh dodot. Kowe nek rene ra nek perlu, rasah rene. Ya ampun, Mbak. Lah kowe rene arep ngopo? Sik, Mbak. Sampai ali keju jane apa to, Mbak? Keselen olahraga kok. Lah olahraga apa? Jalan-jalan. Allah. Jalan-jalane dikoyo. Lah apa olehmu jalan-jalan iki kok kene tekan Nganjuk. Strikis. Nah, begitu ceritanya. Lah sampean olahraga ben ngopo to, Mbak? Ayo gen sehat karo ben langsing to, Dot. Wah, berarti tidak bisa mencapai keinginan, Mbak. Maksudmu? Lah dadi ra sehat kok. Lah ra sehat lho ning ndi? Lah iki dikoyoki. Berarti kan lagi loro. Terus Kok nyangmu kok ngapain to, Dot? tak sawang-sawang kowe blas ora suda awakmu, Mbak. Masih tetap ndebik. Asbuh. Warak le. Warek lho. Ayo kena warak nek nganti ra warak tak priksake no kowe. Wis bakso tambah sego. Wis teh loro. Ah, kaul. Sing tak pangan kok mbok ungkit-ungkit to, Mas. Iki ora ungkit-ungkit ngono kuwi jenenge guru ngomongke. Lah ikhlas ora? Nek ra ikhlas tak utahke iki. Iki bareng gedhe ngono sugetan aten to kowe. Ora tau jajakke pisan kaya ngono. Wis boh. Kowe iki saiki ra nyenengke blas kok. Nek randang di ngono ke randang lunga iki. Isine mau ngomong. Critake dhek lomo iso jajakke aku. Wis penyakite wong Jawa iki. Parek ngantuk. Aduh.
Ngopo sikilmu? Kejuak, Mbak. Lah bar ngopo? Nah, diet no. Kesengko sing mau olahraga kuwi is. Biasanya ora, Mbak. Wong olahraga aku bermlaku kok. Lah mlakumu kuwi apa 200 km? Lah, ya ora ngene semono to, Mbak. Lah kok iso nganti ngono iki lho? Ya mungkin kekeselen leh ngewangi nyebus itu njek ingka lho. Lah, berarti kesemangatan kowe is. Lah sirku bentang kuruk, Mbak. Nek mung ngono tok ya ora ngaruh. Pengen nang cepet ra. Caranya piye, Mbak? Yo ngakoni mlaku sing 200 km kuwi mau lho is. Makasih. Jenenge olahraga yo nganggo pemanasan sik tok is. Oh, ngono ya, Mbak. Iya, Lah carane pemanasannya piye, Mbak? kaya senam ngono kae lho is, peregangan otot sik. Oh, iya ya, Mbak. Soalnya kan kowe jarang banget olahraga tok is. Iya itu, Mbak. Makanya ojo langsung melakukan gerakan yang berat. Lah pikirku ya ora ngaruh kok, Mbak. Yo ngaruh tok is. Soalnya ototmu kuwi kan durung terbiasa. Nek langsung berat, yo kaget. Oh, ngono ya, Mbak. Makasih lho atas sarannya, Mbak. Oke no. Mengko nek wis bar pemanasan, wis kulino olahraga, mlaku jarak 200 km kuwi enteng is. Sik ya. Enteng ya lakonono dhewe. Mlaku 200 km ya tekan nggone dengkule coplok. Kok iso ya? Wong wedok ayune kaya ngene. Akhirnya aku nemu IG-mu. Ojo sambat yen isih